Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Desa Klino, Kelurahan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Dalan iki menuju Kecamatan Saradan, Kabupaten Madiun, dulur-dulur. Lah, neng ngarep jarak 200 meter saka kene ana pertigaan ikonik saka Desa Klino, dulur-dulur. Kaya apa pertigaane dilungkas dulur-dulur bakal mangerteni. Kampunge dhewe kategori adem rimbun, dulur-dulur. Sanajana nurutku kang wis ping bola-bali dolan mrene, sanajana ngrumbul kaya ngene iki kalah ngrumbul karo pertengahan tahun 2000-an kepungkur, dulur-dulur. Sebagian wit-wit gedhi wis akeh sing ilang. Nurutku ki lur ana petunjuk warna ijo kiri jalan. Pertigaan ngarep yen lurus arah Ngawi, tepate Kecamatan Karangjati. Yen arah nganan arah kota utawa pusat Kabupaten Bojonegoro, ngliwati Kecamatan Gondang. Tak baleni maneh dulur-dulur, saiki posisi ana Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro, tepate neng Desa Klino. Desa kang asline dulur-dulur iki paling asri, adem. Sisa-sisa wit gedhi pancen isih akeh, nanging sebagian wis ilang, dulur-dulur. Pancen Desa Klino iku ana ketinggian kang lumayan dhuwur, perkiraan ya sekitar 500 meter di atas permukaan laut, dulur-dulur. Dadi hawane wis cukup adem lho yen ana kene. Iki mau langite cerah, dulur-dulur, biru banget. Pancen ora maido iki lagi musim ketiga, dulur-dulur. Dina iki dulur-dulur spesial bakal takjak njajah desa saka Kabupaten Bojonegoro menyang Kabupaten Ngawi, ora ngliwati jalan raya, dulur-dulur, tapi dalan-dalan desa ing wilayah pegunungan. Dadi iki mau sengaja tak setat utawa tak mulai saka pertigaan Desa Klino, dulur-dulur. Kan sejatine mesti wae aku mau kan saka Kediri sekitar jam 10 apa setengah 11, dulur-dulur. Terus nganjuk Saradan. Lah, mlebune nang wilayah Klino iki dulur-dulur iso niteni ancer-ancere ana Polsek Lemah Bang, Kecamatan Saradan, Kabupaten Madiun. Tepate ana jalan raya Nganjuk Madiun, dulur-dulur. Polsek kang mesti ketok yen awake dhewe apa numpak kendaraan saka Madiun menyang Nganjuk utawa sebalike. Sawetara saka Klino engko awake dhewe bakal nuju pusat kota Kecamatan Sekar, ya iku ana Desa Sekar, dulur-dulur. Kiri kanan alas jati, sebagian ana wit maune uga, dulur-dulur. Ya muga-muga wae kondisine ora gundul-gundul banget ben aku bolak-balik iso dolan mrene, lur. Desa Klino ki cukup amba, dulur-dulur. Dadi saka pertigaan mang ngulon ngalor ngidul, dulur-dulur. Sing jelas wilayahe ku neng tengah-tengah pegunungan, di kupeng alas. Dadi hawane adem banget, penak yen dienggo healing. Cuman siji kekurangane, dulur-dulur, angel banget golek warung kopi neng dusun Klino, dulur-dulur. Kuwi catetan sing kait jaman biyen sampai saiki
tetap urung berubah. Jadi tetap sulit mencari warung. Utamane warung kopi, Lur. Jalane cor, Lur, cukup gede ya kira-kira 2 meter dulur-dulur lebih. Yen nggih kendaraan mobil ngono wis lumayan. Cuman yen simpangan ya kudu mengurangi kecepatan utawa siji rada nyisih, Lur. Yen gak kliru iki pegunungan Kendeng, dulur-dulur. Dadi wilayah Bojonegoro, Ngawi iku sebagian saka wilayahe ana area Gunung Kendeng. Pegunungan Kendeng, dulur-dulur. Kondisi core lumayan apik, dulur-dulur. Aku yakin kuat, pokok gak ana kendaraan sing kelebihan muatan. Jauh luwih apik timbangane aspal kang sering rusak terus ditambal sulam. Makanya aku yen liwat dalan-dalan ana ing wilayah Jawa Timur khususnya dulur-dulur ya neng berbagai kota sing wis tau tak liwati ku yen dalan aspal alus ngono kok umure gak pati suwi, dulur-dulur. Setahun apa paling suwi 2 tahun ngono wis mulai dekok-dekok. Lek gak ngono ya bolong. Terus engko tindakan selanjutnya nggawe teknik balsani, dulur-dulur. Istilahku dhewe. Tambah sana, tambah sini. Dulur-dulur mesti wis ngerti apa meneh. Kota-kota nang wilayah Jawa Timur kebanyakan ngono ki, Lur. Umpama sadurunge dicor dhisik terus lagi diaspal, sanajana mungkin aspale tipis, kira-kira sakliyane kuat luwih estetik, dulur-dulur. Wong dicor wae gak usah diaspal. Iki sih tetep Desa Sekar, dulur-dulur. Wilayah Kecamatan Sekar. Gak ngerti ya iki apa sik klino, dulur-dulur ya. Goleki batas-batas mau rada angel, Lur. Mung ya apa ya, mung tugu cilik kadang yen awake dhewe gak konsentrasi nyawang ngono wis kliwatan. Tapi koyok ngene iki, dulur-dulur, omah-omah joglo khas Jawa Timur mepet Jawa Tengah ki yo ngene iki, Lur. Sebagian malah akeh sing dinding omahe kuwi saka kayu, dulur-dulur, kayu jati. Dulur-dulur iso mirsani. Oh ya, Lur. Yen mau ana wit-wit jati kiri kanan ki mulai suda wite, malah koyok-koyok akeh sing ditebangi, Lur, terus gak dadi tegalan. Aduh. Yen ngono gak asik maneh, Lur. Pemeneh kondisine panas koyok ngene iki, paling ora kudune pinggiratan ki wit-witane gedhe sing grumbul ngono lho, Lur, ben nyenengne. Munggah mudhun menggak-menggok, dulur-dulur. Sanajana ya ora curam nemen, tapi ya panggah perlu konsentrasi, Lur. Sebagian malah wis dadi tegalan, dulur-dulur, kang dina iki ditanemi jagung terus wis panen pisan. Dadi sisane wit-witan jagung ki garing. Lagi, Lur, batese berarti ku mau yen gak kliru lho isih Desa Klino. Lah saiki awake dhewe lagi masuk Desa Sekar, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Urung masuk wilayah pusat kota kecamatan, Lur. Dadi iki isih pinggiran saka wilayah Desa Sekar. Munggah mudhun, dulur-dulur, omah ngiwonengen kadang-kadangi karo dalane sik dhuwur dalane, Lur. Joglone khas, Lur. Iso dipirsani ngiwonengen sik akeh omah lawas, Lur. Video kingko bakal rada dawa, Lur, amarga pancen jarake cukup adoh.
Dadi antara Klino mau karo Karangjati, Klino Kecamatan Sekar Kabupaten Bojonegoro karo Kecamatan Karangjati Kabupaten Ngawi kuwi jarake luwih saka 30 km lur, kurang lebih ya antara 30 sampai 40 km. Ditunjang dalane menggak-menggok munggah mudhun kang gak iso banter-banter, dadi yo cukup suwi yen perkiraan perjalanan ya sekitar 1,5 jam lur. Ki lur iso dipirsani ya ngarep kadohan kae gunung utawa perbukitane akeh sing gundul lur. Gak ngerti kok gak ndang dihijaukan. Malah sing tak amati sebagian dinggo tegalan lur. Iki kondisi gununge beda saka Klino nuju Bojonegoro utawa saka Klino nuju Saradan Madiun. Beda banget. Yen nuju Bojonegoro karo nuju Saradan Madiun mau alase sik ketelur rata-rata. Yen iki pinggiratan bae wis kosong lho lur. Iso dipirsani dhewe. Nyapa ya kok iso klendran iki? Kok sampe koyok ngene ngono lho. Padahal aku sempat nate takon yang penduduk setempat, ternyata yo sing dadi persawahan utawa perladangan iku tanah perhutani lho lur. Ya apa ngono kuwi? Ya yen masuk kampung lagi ana wit-witan kang mestine ya ditanem dening penduduk setempat. Iki mudhun lur kondisi wis terus mudhun menggak-menggok tapi yo dalane mergo penak yo asik-asik wae. Iki lur info. Lah dalan mau kan aku duwe istilah sing diperbaiki nggawe sistem basane tambah sana tambah sini. Ning sak ngertiku aku kan yo wis ngubek to lur wilayah Bojonegoro mulai Sekar, Ngasem, terus Sugihwaras lan sak penunggalane iki jarang sing dalan-dalan iki kok ditembel dengan cara bahasani. SD Negeri Sekar 1 dulur-dulur yen gak keliru kiri jalan. Jadi sing menarik kanggoku lagi lur bangunan anyar. Sebagian temboke isih kayu iso dipirsani tapi ngarep ana joglo. Lah bangunan joglo ning ngarep rata-rata kaya ngono kuwi lur bentuke. Tak baleni maneh nang wilayah Bojonegoro dulur-dulur bakal seneng mergo 90% wilayah ki dalane jos lur. Sebagian besar cor terus diaspal utawa minimal ya cor ngene iki alus. Wong iki nurutku kanggo ukuran Bojonegoro sing gak patek alus lho iki, padahal wis alus. Mergo liya-liyane ki alus-alus. Dadi kondisi dalan-dalan nang desa ki ya ngene iki lur. Nang wilayah Kabupaten Bojonegoro, aku pancen salut karo pembangunan ing wilayah Kabupaten Bojonegoro iki lur. Sampai pelosok desa kuwi dalane ya dicor. Ora cor asal-asalan. Cor ya bener-bener cor sing bakali awet lur. Kan yo akeh nang gone wilayah lain cor tapi diluk wae ngono wis rusak amarga yo mutu bahane kurang diperhitungkan. Ki awake dhewe ana tandha wis mulai masuk wilayah pusat Kecamatan Sekar dulur-dulur, tapi iki yo sing pinggir sing diarani pusat kan yo mesti paling ora ana pasar, ana toko-toko. Yen nang kampung-kampung sik mending lur mergo akeh wit-witan kang ditandur penduduk pinggiratan dadi ya rada ijo-ijo adem ngono. Tapi yen wis metu saka perkampungan balik bulak maneh ya wis gersang ngono kae, engko iso dipirsani dhewe. Ki critane aku kan njajal awak lur, njajal raga.
sik kuat ora ning umurku sing 60 utawa 60 tahun iki njajah desa SDN Sekar 2 dulur-dulur kiri jalan jajah desa liwat gunung-gunung Kediri Nganjuk Saradan dalan biasa lur dalan bis terus saka Saradan Polsek Lemah Bang masuk ngliwati desa Pajaran karo desa Klangon lagek teko desa Klino kae mau lur. Dadi wilayah Saradan sing tak liwati ana 2 desa lur. Desa Pajaran karo desa Klangon. Ki tak mandheg sik lur ndelok bangunan Balai Desa Sekar, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Ya niki rada amba lur dalane ya hampir 3 meter lah. Omah-omah joglo lur iso dipirsani ngiwonengen. Ki wis masuk wilayah pusat Kecamatan Sekar dulur-dulur. Resik lur kampunge yo sepanjang jalan mulai Klino sampai ki mau aku gak nyawang sampah berserakan sembarangan lur mergo mau tak delok ki kantor Kecamatan Sekar Kabupaten Bojonegoro kiri jalan. Mulai saka Klino mau sampai kene aku gak nyawang anane sampah-sampah liar sing diguwak penduduk sanggon-nggon lur. Mergo mau ana penampungan sampah. Lan penduduk iku sadar ketoke dadi yen buang nang tempat penampungan sing wis disediakake pemerintah daerah. Terus kesadaran penduduk iku sing nomor 1 lur. Soale ya akeh daerah sing apa iku jenenge tempat sampah layak terus ana penampungan tapi penduduk iki sing gak sadar tetep ngguwak sampah saanggon-nggon ngono kuwi sik akeh lur di berbagai daerah. Pusat kota Kecamatan Sekar Kabupaten Bojonegoro. Dadi Kecamatan Sekar iki wilayah kang paling pinggir saka Kabupaten Bojonegoro kang berbatasan langsung sisih kulon karo Kabupaten Ngawi, sisih kidul etan karo Kabupaten Nganjuk, sisih kidul karo Kabupaten Madiun, sisih etan karo Kabupaten Nganjuk lur. Ki awake dhewe isih ana wilayah pusat kota kecamatan dulur-dulur. Jane ya wis kesel lur aku. Soale saka Kediri mang hitungane gong leren blas. Ya pengen leren ngombe ngono lho lur. Gong nemu warung. Akeh warung lur sepanjang jalan tapi padha tutup mau. Gak ngerti ana apa padahal ya dina Sabtu. Enake rombong-rombong bakul es teh ngono ki lho lur. Wis yen ngono ki iki masuk desa Miyono lur awake dhewe wisan dadi desa kulone desa Sekar. Dadi bar desa Sekar awake dhewe engko ketemu desa Miyono iki yen gak kliru. Kiri jalan iki SMP Negeri 1 Sekar dulur-dulur. Yen gak kliru iki desa Miyono Kecamatan Sekar Kabupaten Bojonegoro dulur-dulur. Desa ketelu lur utawa ketiga saka Klino mau. Saka wilayah Kecamatan Sekar. Dadi sing wis diliwati mau 3 desa lur. Pertama desa Klino, kedua desa Sekar sing tas diliwati ana pasar pusat kota mang. Terus iki desa
Miyono. Kayak ngene iki lur kondisine. Yen gak ana wit-witan kiri kanan jalan ngono beh soro panase ngentang-ngentang amarga ya pancen musim ketiga lur utawa musim kering kemarau. Lah, oh iki lur desa apa ki ya? Oh iki SMK Negeri 1 Sekar kanan jalan mau. Lah kene batas desa lur. Lagi yen gak keliru. Wah, angel lur niteni. Iki sajatine bar desa Miyono kuwi ana desa Mbareng. Cuma apa iku jenenge ya gak patek jelas ngono. Aku ya maca-maca jane ning ya jarang ana petunjuk. Terus engko desa sing paling pinggir sing terakhir saka wilayah Kecamatan Sekar kuwi jenenge Desa Mbobol. Iki wis diaspal lur anune core bar cor diaspal. Dadi sebagian ngono ki sebagian sik cor, sebagian cor terus dhuwure diaspal. Ya mesti bakal luwih kuat timbang mung aspal nyel lur. Dapur MBG kanan jalan. Desane Wombo-ombo lho iki radius 20 kilo utawa sekitar 20 kilo kuwi ana petang desa. Dadi sak desa ki radiuse ya sekitar 4 km lur. Kuwi sing searah karo jalan. Lah menyampinge ya iso berkilo-kilometer sing arah perbukitan. Lah yen masuk Bulak utawa Roro ya ngene iki lur wit-witan jarang terus tegalan kang tas panen lur. Ya ana sing lagi tanem ning jagung tak delok rata-rata wis padha panen. Nyiso wite kang garing memperburuk pemandangan. Yang kanan apa jenenge Koperasi Merah Putih lagi dibangun. Dalane sepi banget lur. Dadi sing sering kuwi dhewe paling ya ana siji loro yen nang desa-desa. Omah-omah joglo lur. Sing jelas sampai Ngawi engko sik tangeh lur perjalananku sik saka kene nang pusat Ngawi ya sik ana yen 30 kilo lur. Yen mlebu perkampungan ngene iki lur sik enek wit-witan sanajana ya wit pelem, wit klopo, wit gedang, mending lur. Langite lur biru. Terus ana mendung awan.
Nah, kiri jalan lur joglo. Oke lur. Bangunan-bangunan kayak ngono kuwi mau. Posisi iki isih lumayan dhuwur lur, sanajana wis mulai mudhun titik-titik lur. Wong ngarep iku wae sik perbukitan. Beh, lur sayange lali nggawe kaos tangan lur. Beh neng apa jenenge neng tangan sing gak ketutupan jaket ki beh panase. Bih lur mengenaskan kiri kanan. Monggo dipirsani perbukitan gundul. Ya ana wit-witane tapi ra mbejaji lur. Ya iku kaya sing wis tak omongne aku oleh info yen tanah perhutani uga dienggo persawahan utawa perladangan. Oh iya, kene iki lagi panen jagung karo gaplek lur. Gaplek kuwi saka ketela pohon utawa pohong lur. Kang dikeringne bakale mengkone kuwi diengge pati ya. Yen gak kliru. Yen omahe penduduk iku rata-rata ya lumayan bagus lur. Ya beberapa rumah sederhana, omah kuno tapi sebagian wis mulai diganti bangunan anyar lur. Terus temboke utawa dindinge ya wis mulai diganti saka kayu dadi batako lur rata-rata. Tanahe katone kering lur, tapi kok tanduran palawija ya termasuk jagung, gedang kok iso urip lur ya. Padahal menurutku kene iki tanahe cukup gersang lho. Iki lur, omahe tinggi apa jenenge nyimpen jagung lur iku nang sak-sak iku siap diangkut. Iki encore betul-betul bagus lur. Kanggo ukuran dalan desa lho lur. Tak arani dalan desa amarga iki ora menghubungkan dua kecamatan lur, ning menghubungkan desa-desa di dalam satu wilayah kecamatan, yaitu Kecamatan Sekar. Lek wejati pancen ya akeh tenan lur kene iki. Sakliyane pancen sebagai tanaman hutan penghijauan, penduduk uga akeh sing nandur neng karangane dewi-dewi.
Lah kaya kanan jalan iki lur uga Wejati. Dulur-dulur iso mirsani lur gak enek sampah plastik kertas nang pinggir-pinggiratan padahal ki duwe so lur. Nang daerah lain walah angger ana tanah kosong ngono nggih guwak sampah. Beh Bojonegoro dalam hal itu tak acungi jempol lur. Pertigaan dulur-dulur totokan yen nganan ya arah wilayah Bojonegoro tetep iso tembus kecamatan Ngasem dan sebagainya tapi lewat dalan-dalan gunung lur. Yen arah Ngawi ngiri lur. Iki dalane yo tetep corok enak. Iki ngarep ana warung lur, mampir dhisik nek warung lur. Wis saeneke kadung ngelak lur beh panase. Ki mau awake dhewe saka Klino mlaku rene yo antara kurang lebih 15 atau 20 kilo lur jarake. Aku wis tau mrene lur pisan ki sing kepindho iki. Beh panas lur hawane iki terpaksa aku pengen ngombe es lur. Ki lur, aku mang pesen sego pecel tapi kulupe gak ono. Ki es teh. Wis muga-muga gak pilek lur, beh panas gak kuat ngempet aku jane wis menghindari es lur. Bismillahirrahmanirrahim. Gak ono kulupe tapi untungnya sambel enak lur. Dadi mau sambel pecel, sambal kering tempe, terus lawuh telur didadakne lur. Wis iki tak lanjut lur bar maem nuju wilayah Kabupaten Ngawi lur. Yen saka kene menyang Kecamatan Karangjati, Kabupaten Ngawi wis radoh lur, paling sekitar kurang luwih 12 kilo apa 14 kilo ngono lur. Yen sakmono kanggoku ya pancen kedak lur. Wong apa jenenge penggayane sapa soalé. Dalane sawetara isih cor lur. Jauh luwih penak timbang beberapa tahun yo 5 tahun apa 6 tahun kepungkur lur aku tau rene pisan. Iki Desa Mbobol dulur-dulur, Kecamatan Sekar kang paling pinggir kang berbatasan karo wilayah Kabupaten Ngawi. Aku mang yo ora pesen kopi lur, soalnya wis pengalaman yang daerah kene iki beh kopi ki yo eneke rentengan lur. Engko lek ditawani kopi gawean dhewe kuwi rasane malah ra karu-karuan. Yo sepurone aku yen masalah kopi kuwi pilih-pilih lur. Larango yen enak tak tuku. Ya dhewe wis meh teko perbatasan antara Kabupaten Bojonegoro karo Kabupaten Ngawi ing wilayah Kecamatan Sekar lan Karangjati dulur-dulur. Ki lur beh opone jenenge perbukitane gundul lur. Terus wit-witan pinggiratane ya ora karu-karuan. Bener-bener panas lur. Jangan tanya keindahan lur, hampir tidak ada. Beda karo sing saka Klino menyang Saradan Madiun utawa saka Klino mau menyang Bojonegoro. Iku
alase sik lumayan grumbul, terus sawahe iki yo digarap tenan, dadi lek ijo-ijo iki ngiwonengen gersang lur. Kae biyen iki pertama kae kaget lho kok sampai koyok ngene. Beh gersang banget lur. Paling ku yen wis bar perbatasan saka apa Kabupaten Bojonegoro masuk Kabupaten Ngawi, rekamane ora tak gawe los koyok ngene iki lur, tak potong-potong lur. Amarga ya pancen pemandangane koyok ngene iki lho lur. Sing kedua memori HP-ne wis rada menipis lur, mang tak cek. Ya pokoke dulur-dulur wis iso ngerti gambarane ya koyok ngene iki dulur-dulur. Wilayah Kabupaten Bojonegoro sisih kidul kulon kang berbatasan karo Kabupaten Nganjuk lan Ngawi lur lha iku. Yen gerbange apik banget lur koyok ngarep iku. Sing gawe iku Kabupaten Bojonegoro seragam ngono ki kabeh. Perbatasan karo Nganjuk, perbatasan karo Lamongan padha kaya ngono ki kabeh. Ki tak pedhot-pedhot lur dalane yo ganti aspal tanpa cor lur. Kadang-kadang rusak terus ditempel sistem balsani, tambal sana tambal sini ki wis teko wilayah Kecamatan Karangjati dulur-dulur. Ki Jalan Raya Madiun Caruban Ngawi. Ki leren neng musola dhisik lur. Sampai sakmene dhisik sawetara. Wassalam.